Al-Fatihah kunjuk Kiseno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Oh, kula aturi bloko suta kemawon, Ger. Kula aturi bloko suta blakotang terus terang. Menawi panjenengan boten purun sowan dhateng negaring Astina, menika malah langkung prayogi tinimbangane mubeng minger rembuke ora karu-karuan. Lho nuwun sewu. Sing mubeng minger rembuke menika sinten kula tak nyuwun prisa. Sing mubeng minger rembuke menika sinten? Kula menika matur menapa wontenipun supados sedaya menika padhang, Ngamarta ya padhang, Ngastina ya katon trontong-trontong pepadhange. Namung kula matur panjenengan kula aturi madosi kadang kula Yayi Sedewa. Nek panjenengan saged madosi, tumunten saged ngendikaken wonten pundi lenggahipun kadang kula Sedewa? Kula budal penemban, kula budal. Lho ra penak to. Lho nuwun sewu. Kaya ngene kok dienggo angel menika sing angel wonten pundi? Kula sing angel. Kula sing kesulitan. Angel babagan menapa? Ngupadi wonten pundi durungipun anak kula Sedewa. Lho, ngendikanipun kala wau ngertos. Ngendikanipun panjenengan menika pendhita lantip panggraitane, ngendikanipun panjenengan menika pandhita ingkang wasis wasiteng ngesti. Lah nek pancen pendhita wasis tenan, mung kari paring dawuh. Mung kari paring dawuh Yai Prabu utawi anak Prabu Sedewa sakmenika mapan wonten ing mriki. Lah gandeng panjenengan boten saged paring dawuh, lah inggih nyuwun pangapunten kula boten badhe bidhal wonten negaring Astina. Malah kula saged mestani panjenengan menika kula nuwun sewu lho. Jebul sing putih menika namung serban kalian ketunipun ning penggalih panjenengan menika lorek. Nuwun sewu. Saged mestani pendhita ndok bosok jabane putih, katone suci, katone pinter ning jerone mambu kula nuwun sewu. Wes panjenengan menika ngendika menapa nggih? Sithik omonganmu ning nyocok ning ati Kresna keparat kowe. Ing sekawit kowe kuwi wong tuwa, aku ya wong tuwa. Wajibe perkara iki dirembug kanthi becik-becik, dirembug kanthi apik. Kanthi rembug bedamen supaya aja nganti dadi regejegan, aja nganti dadi panca bakah. Ning bareng kowe ngunekke to Pendhita Durna ki pendhita ndok bosok. Oh, lah kok lara ning ati. Kula nuwun sewu. Menawi sampun mampang-mampang kados mekaten menika siripun kados pundi kula nantun nderek. Kula kantun nderek mumpung sak mangke Setyaki mboten nderek sowan. Anane ming Kresna karo Durna. Panjenengan kersanipun pripun? Nek sampeyan mengkene bengok-bengok nganti keseron krungu Setyaki nek ana pendhita dilarak Setyaki kula ora tanggung jawab lho. Napa wonten wonge? Wonten. Teng pundi? Wonten Jawi. Namung Setyaki sawetawis kula dawuh supados ndelik. Ana tenan wae. Panjenengan mboten pitados, ora ana alame kok Kresna kok ora ditutke Setyaki iki ora ana alame. Sampeyan kok ngaten iki mawon. Sampeyan gelem kula boyong apa ora? Lho, nek kula gelem, nek panjenengan gelem, tegese anak Prabu Darawati iki netepi minangka dadi darmaning Sang Hyang Bathara Wisnu. Tetulung marang sak pepadane, gawe tentreming jagat. Gawe kabagyaning wong sak jagat raya. Nek sampeyan ora gelem tak boyong nang negara Astina, oh, nuwun sewu, cetha Ratu Darawati ku yen titis Wisnu mung kandheng ning pangucap, mung kandheng ning pekabaran. Ning sampean dudu titis sing Wisnu, sampean Ratu Watayangkara budine Candala. Mangke rumiyin, sampean ngarani kaya ngono dasarmu apa? Lho, dasare sampean ora gelem tulung marang anak Prabu Duryudana. Sampean malah gawe dak-daning pasulayan perkara niki, dak mang dadekke pasulayan. Kula nuwun sewu, sing dadekke pasulayan sapa? Wong wau kula niku bukan apik-apik, sampean sing nesu-nesu kaya ngono. Malah maune sampeyan wis ora basa karo Nata Ndarawati, wis ngilangke tata krama. Sing marai pasulayan sapa kula tak takon? Wah, Kresna kakangku. Werkudara rasa melu-melu. Kowe arep muni yen to Durna iki gurumu to? Iya to? Kowe arep muni yen to Durna iki gurumu, terus kowe arep mbelani Begawan Durna. Ya ngono apa piye? Aku mengelingke, aku ra edan. Wah, ya wis. Ya wis. Wis meneng. Yo. Nek kowe arep karo Begawan Durna kena, ora apa-apa. Apa mbok anggap aku tok rubut loro aku wedi apa piye? Aja kok meng kowe siswane sing ditresnani sing jeneng Janaka sing dirangkul-rangkul saben dina kuwi kon ngewangi sisan aku ora wedi. Wah, sampun Kang Mas Kendel mawon. Mboten sisa tumut-tumut perkawis menika. Yen ngono apa aku kudu ngruda pariwasa karo Nata Ndarawati? Lho menawi panjenengan badhe ngruda pariwasa kaliyan Nata Ndarawati kula semanggaken kula mboten menapa-menapa. Nadyan kadang-kadang kula para Pandhawa mboten sak biyantu kaliyan kula amargi para Pandhawa ajrih karo bapa gurune sing wajib disembah-sembah, sing wajib disunggi-sunggi wong papat.
Oh, atos iki. Atos iki. Disunggi-sunggi kok wong papat pajake bandosa ya. Heeh. Ah, menawi mboten purun titenono, karuda paripeksa. Mboten wonten mriki papanipun tiyang paben, mboten sae wonten jawi menawi. Monggo. Paduka sajakipun awel miwah boten purun tedhak wonten negari Ngastina. Nuwun sewu Yayi. Menapa Yayi Prabu pitados kalian menapa dipun ngendikaken Begawan Durna kula wau? Inggih. Krana panjenenganipun menika pandhita tur sampun yuswanipun sampun sepuh. Tertentu kemawon boten badhe paring pangandikan ingkang lerekipun boten wonten nyatanipun. Kula nuwun sewu. Menawi tiyang sanes tertentu mekaten ning yen wong Ngastina saya tuwa menika saya akeh legara. Mekaten inggih sampun to pitados kaliyan kula. Jalan kula nuwun sewu wiwit mudanipun sampun winelek dhateng ilmu ingkang boten nyata. Wekasan menapa dipun ngendikaken Bapak Durna menika tumrap kula namung kinarya abang-abang lambe. Tegesipun boten wonten nyatanipun menika namung kinarya pawadan kemawon. Sumados ingkang kula Ndrawati sowan dhateng negari Ngastina, tumunten sasampunipun kula sowan wonten negari Ngastina badhe dipun jangka pejahipun ingkang Raka. Krana wiwit rumiyin dumugi sak mangke menika Kurawa lan sedaya punggawanipun menika sampun ngertos yen kekuwataning Pandhawa menika dumunung ana ing pujangganing Pandhawa. Inggih menika nata Ndrawati. Nek Pandhawa ora sinandhing karo Prabu Kresna, tiyang ingkang badhe damel cintrakanipun para Pandhawa menika bebasan angel mijet wae nganti suwe banyu sinarik. Mila kula menika awis-awis sowan dhateng negari Ngastina awit bebasanipun kula menika manjing wonten ing kandhang Sima. Koko Prabu mekaten. Mila sakmangke kula nyuwun pangapunten paripaksa kula radi angkembari pangwaosipun Begawan Durna. Inggih. Nanging menawi ngantos sakmangke Begawan Durna bapa menembat nganti para sata Kurawa tuwin ngamuk punggung wonten negari Ngamarta kados pundi? Yayi. Nadyan kula namung betha kadang kula pun Setyaki. Nanging menawi kadang kula para Pandhawa mboten purun sakbiyantu. Utaminipun Werkudara Janaka mboten purun sakbiyantu kaliyan ingkang Raka Ndrawati. Miwah Werkudara mboten purun ndhawuhaken anak-anakipun supados bantu dhateng Raka Ndrawati. Kula mboten menapa-menapa. Kula kinten Setyaki sampun saged ngrampungi pakaryan. Wah, aja ngono. Aku bakal bantu Kresna kakangku. Werkudara aja dipeksa lho rasane ya. Aja mbok peksa. Mbok peksa piye? Si Adi kuwi siswaning Begawan Durna. Durna kuwi banget mbok ajeni. Kok kowe arep bantu karo pun Kakang ki apa kowe bakal wani karo gurumu? Wah, mula aku matur aja mbok peksa. Yen rasamu tumpangsuh, rasamu bingung, selehno wae. Ora usah mikir aku, ora usah mikir Begawan Durna. Kowe merdika, ora melu ngendi-endi. Lemu dadi siswaning Begawan Durna ora kregetan marang kelakuanmu. Lemu dadi kadanging nata Ndrawati ora bakal aku duwe pikiran ala kelawan Werkudara. Wis ora usah melu-melu tak tandangane dhewe. Ora. Aku bakal ngewangi karo kowe. Pitukane abot lho. Abot piye? Nek nganti kowe dipecat dadi siswaning Begawan Durna. Ayo piye? Wah, ya wis ben ora apa-apa. Waton aku mbok tampa dadi siswamu, aku wis trima. Ngelmuku ora ana. Aku ki ora duwe apa jenenge kuwi tirta pawitra maning suci sing bisa diteteske wong sak nggon-nggon kuwi. Aku ora duwe. Sastra cetha paripurning wangsit ngelmu kasampurnan sangkan paraning dumadi aku ora duwe. Mongko kuwi ngelmu sing tok peng-pengke. Wah, aku wis duwe. Yen kowe butuh ngelmu liya mongko sing tok jaluk. Aku ora iso ngandhake kowe engko getun. Wis bener Swita Begawan Durna kuwi pendhita kondang monyor-monyor. Lantip waskite ngesti ngerti sadurunge winarah ngerti sadurunge digawe Durna kuwi ampun lho aja nganti kowe disebratke dadi siswane nek kowe disebratke dadi siswane kowe arep swita karo sapa coba ora ana sing tok switane ora ana sing iso ngembari marang panguwasaning Begawan Durna wis bener kowe kuwi swita Durna wis bener. Wah, ora penak omonganmu. Katone kowe iki ngandani karo aku ning jane kowe ngidak-idak karo aku. Lho, sing ngidak-idak ki sapa? Ora ana wong ngidak-idak. Wah, ya wis ben, sing wis kelakon ya wis kelakon. Entuk ora entuk aku ngewangi karo kowe, nyingkirke para sata Kurawa. Lahir batin? Lahir batin. Ora kepeksa. Ora.
Tenan lho iki. Yo. Nek upama mengko Durna ketemu adikku Setyaki diajar kowe piye? Ya ben. Tenan? Yo ning ora tenanan. Lho kok iso ning ora tenanan piye? Wah, Setyaki nek ngajar Durna ngawur nganggo bataku bareng. Aku sok ora tegel nganggo tangan ora apa-apa. Lah wong ae bocah nekat kok. Nek ikhlas, nek ora ya ora usah ora apa-apa. Yo wis ikhlas. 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 Lahir batin. Lahir batin. Kok ora buli lan ana kula rencangi paduka. Tembungku ora akeh-akeh. Mengkaya nalika aku ngandhakake bab iki mau kelawan Werkudara. Kira-kira wis sagu ora? Nggih, kula saged. Lahir batin janaka. Lahir batus wae Prabu. Ya to yen pancen kaya mengkono. Pun Kakang wong kari manut. Lajeng kemarang paduka Kanjeng Koko Prabu kados pundi? Yayi. Menawi mangke ngegari ngamarta menika sampun ketingal padhang. Tuwin sak mangke Bapa Durna lan sak kurawanipun sampun mundur saking negari Ngamarta. Kula nyuwun pamit. Koko Prabu badhe tedhak dhateng pundi? Badhe ngupaya kadang kula pun sedewa. Mboten pati-pati kula kondur wonten negari Ngamarta utawi kula wangsul dhateng Praja Indraprasta. Menawi mboten gandeng astanipun kadang kula pragil, Yai Prabu. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene paduka tansah nggatosaken dhateng kawontenanipun para Pandhawa. Werkudara, Nggih. dawuhna anak-anakmu supaya nyingkirake para Sata Kurawa. Yo, ngestake dawuh. Arjuna wonten dawuh. Tantanan para kawularan Wadyabala aja nganti ana ingkang kesempyok ing ngaradan. Lho nggih ngestaken dawuh Koko Prabu. Nyuwun pamit tambahing pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nekula wonten timbalan. Ora usah dadak mbok pitung nganggo peng atimu ingkang jero. Percaya marang Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Sawise wis paring pangandikan sagu ngupaya kelawan adimu mesti bakal bali marang Praja Ngamarta. Nek ngestaken dawuh. Budalna kang padha seba ingsun kundur ngedaton. Kawula ana nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kadangku Yayi Nekula. Purna gatining pananggilan. Sanutasa kundur ngedaton jeluk saking dampar ketara kinapit gambaran gading. Kadhiraken sangganing Kurumban Cethi. Manggung ketanggung Joko Paloro. Ingkang samya ngampil upatiraning keprabon. Kawijinan saking Mandra tindaknya Sri Nararata. Lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah jejengkaran tindaknya Sri Nararata wau. Ya jagat mangestungkara sodhe selikur dina. Tobat. Jaramaya Wonten dawuh Pandya Betari. tatanan para Wadyabala baju barat aja ning padha saur manuk. Merga dina iki kayiwanganing dandang mangore. Ya kuwi ana titah ning sowan Ngabiyantara ora pangling Begawan Durna Jaramaya. Kasinggihan mekaten Pandya Betari. Dumunten sak mangke kula aturi amiji dhateng sowanipun pun Begawan Durna wonten ing kayiwangan dandang mangure. Durna padha kanthi rarja sak praptamu kulup Kumbayana. Tansah winantu ing suka basuki sowan kula Pandya Betari. Nering sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumung keping pangabekti kula kunjuk. Iya Begawan Durna tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuku tampan ana ya Kumbayana. Kula pun tinggal jimat paribeh gayanana ing kasantosan. Mugi ampawahana kabagyan ing gesang kula Pandya Betari. Begawan Durna eneng apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan. Gita ana wong wigati mara gage matur ingkang terwaca. Yastunipun namung badhe munjuk atur ngesa Pandya Betari. Lerekipun atur kula menika kala wau. Sejatosipun namung kepengin sanget nyuwun senjata pitulung dhateng paduka Pandya Betari. Supados samangke ami tulungi dhateng jasad kula Pandya Betari. Lire piye dene sira matur ingkang kaya mengkono? Oh nggih. Amargi dinten sakmangke kula nampi sasmitaning Jawata. Bila Jawata menika badhe matedhakaken kanugrahan inggih menika Wisnastan Wahyu Setya Wacana. Monggo sinten ing kedurungan wahyu menika kala wau menawi pujangga badhe lantip panggraitanipun titis panerkanipun. Nanging menawi menika Nalindra saengga sakmangke menapa ing dipun ngendikaken dening Nalindra menika kala wau saged sinulat lan tinudarsana dening para kawula dasih. Titis pangandikaning Nalindra titi ing samukawis lir. Iya Durna. Monggo nyatanipun kula menika dados pujangganipun para Sata Kurawa. Kula menika dados pujangga negari Ngastina. Mila adreng anggen kula kepengin kedunungan Wahyu Setya Wacana Pandya Betari. Namung kula nuwun sewu, sareng kula petang-petang mengsah kula ing badhe anggayuh wahyu menika kathah lan ingkang ngawrat mboten saged kejawi namung Nata Ndarawati inggih menika pun Prabu Bathara Kresna.
Monggo nalika semanten kula menika badhe ngrimuk dhateng penggalipun Natandrawati ing pangajap kula apus krama supados badhe kula boyong wonten negari ing Astina nanging jatosipun namung badhe kula krenah pejahipun sabab menawi Natandrawati tasih sugeng wonten ing alam padhang tasih gesang artemtu kula mboten badhe kesempatan gayuh wahyu setya wacana menika kala wau Pandya Betari. Mlengking saking menika gandeng kula sampun budidaya mboyong Natandrawati parantine gagal. Kula nyuwun senjata pitulung saking Paduka Pandya Betari Durga wonten sukala lan ing penggalih. Mitulunge dhateng jasad kula kados pundi srananipun pados Paduka saged mboyong Natandrawati wonten ing dandang mangure. Mangke kula piyambak ingkang damel srana pejahipun Natandrawati menika Pandya Betari. Tobat. Lah kok dadi kaya mengkono kang dadi aturmu mongko Natandrawati iki titis sing Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu kuwi angel dijangka katine Begawan Durna langing angkat adreng rasamu ngono kepengin mateni marang Natandrawati. Ya ta gandeng kowe wis nyuwun senjata pitulung karo Betari Durga. Aku ora bakal wegah. Kanthi srana mbudidaya supaya Kresna iso tak boyong marang dandang mangure. Nanging mengko yen tekan dandang mangure aku ora bakal melu-melu bab patine Kresna. Oh, mangke menawi bab pejahipun Natandrawati kula ingkang tanggal jawab. Kula ingkang sagah nanggel dosanipun lan kula ingkang sagah mejahi Natandrawati. Yen pancen kaya mengkono. Sak jagat alat pramudita iki ingkang diajeni dening Natandrawati. Lan Natandrawati Kresna ora bakal wani kalawan katange ya kuwi Prabu Baladewa. Mula dina semengko aku tak memba Natamandura. Wondene Jaramaya ndak dawuh supaya memba Patih Mandura ya kuwi Pragata. Mengko ngendi ketemu marang Natandrawati? Bakal ndak kanthi prapta ning dandang mangure. Yen lumrah Natandrawati ora bakal nduwa marang keparange kadange Werda ya kuwi Nalindra ing Mandura Durna. Oh, lole. Kancak mleguduk swalu gembol sumorante semolole hawala. Menawi setra mekaten, Pandya Betari dinten samangke monggo kula trisalen wujud kados Natandrawati. Panginten kula Natandrawati mboten badhe saged nduwa dhateng paringipun ing Raka Natamandura. Mara gage sawangen Begawan Durna aku tak salen wujud Natamandura Durna. Sri Baladewa Narpati Dwinares swara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyabanon Jinawi. Aduh mboten nginten babar pisan. Jebul sampun wujud Natamandura kados mekaten Pandya Betari. Begawan Durna Jaramaya wonten timbalan. Aja wedi kangelan sira gandya wujud kaya Patih Mandura, Patih Pragata nun ngestaken dawuh. Kanthi kaya mengkono ora bakal ana Subriya, Ratu Ndrawati ora bakal tak boyong marang dandang mangure. Inggih ngestaken dawuh sinuwun. Swalu gembol sumorante. Marem raos sing manah kula. Kanthi wujud kados mekaten menika Paduka Pandya Betari boten badhe saged. Duwe Natandrawati boten tentu saged andhuwa dhateng keparengipun Paduka Pandya Betari ingkang sampun wujud Natamandura. Pragata wonten dawuh sinuwun.
bantu kelawan Begawan Durna mboyong kelawan kadangku Taruna ing Ndorowati. Kyai Prabu Kresna ngestaken dawuh. Durna, kula wonten maring dawuh. Tunggu sawetara ning Dandang Mangure. Tak golekane adikku Ratu Ndorowati. Sawise ketemu bakal takon manjing Gendhoga. Kanthi cara mengkono ora bakal bisa Kyai Prabu Kresna uwal saka jroning Gendhoga. Mengko Gendhoga dibuka yen wis prapta ning Dandang Mangure mung kari mateni Ratu Ndorowati angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring. Waduh sampun persasat kadidene dipun siram tirta wayu sewindu manahipun ingkang abdipun Begawan Durna. Pragoto wonten dawuh Buddha dina iki sewawi kula dherekaken lho. Sedewa. Ampun kaget nggih. Pancen kula sing glandhang sampeyan. Kesah saking kasatriyan Bumira Tawu nganti kaget. Penggalihku Kakang Semar sejatine mengko surasa ing kepiye? Dene wis sawetara suwe aku mbok kanthi mapan wonten telenging alas. Angayam ngono bebasan mlebu metu jroning alas. Mongko iki wis ndungkap sak candra etung kulungguhanku nggon ninggalake kasatriyan Bumira Tawu. Kula niku jane ming kok kaya ora mentala nalika sampeyan lan kadang-kadang sampeyan ndara-ndara kula Pandhawa sami sak pejagok. Nek ketingale pancen mung pangendika lumrah, nanging nek diitung enten ati niku mujudake dawuh utawa pamecut saking Kang Raka ing Jodipati. Miwah sinuwun ngamarta ingkang nalika semanten sami ngendikaaken nek Pandhawa isa mulya Pandhawa isa njayeng bawana wonten negari Ngamarta inggih awit saking anggenipun sami alampah priatos wekasan sampun sami pikantuk kanugrahan. Ndara Puntadewa pikantuk wayu dharma, Ndara Werkudara pikantuk ngelmu kasampurnan sangkan paraning dumadi lan sak piturutipun. Malah Ndara Janaka upami dipun petang menika mboten saged kawical kathahing driji wahyu ingkang sampun mapan angganipun Ndara Janaka. Nalika semanten Ndara Werkudara paring dawuh inggih namung kadangipun wragil ingkang dereng pikantuk kanugrahan. Den, nek cara kula mula kula terus wonten Bumira Tawu panjenengan kula kanthi kula dherekaken manjing telenging wana menika supados sak mangke jengandika Ndara Sedewa menika nggadhaha krentek karekat lan niat anggen paduka badhe nggayuh kanugrahan Kakang Semar. Mongko wektu dina iki ora ana sasmita ingkang ndak tampa lamun dewa bakal matedhake kanugrahan. Sing kandha sinten? Sing kandha sapa kula tak takon. Niki dewa ajeng matedhake kanugrahan winastan Wahyu Setya Wacana. Niku wahyune piyayi ingkang sakmangke kedunungan Wahyu saged titis pangandikane titi ing pametang. Wahyu niku Wahyu Pujangga. Sinten ing kedunungan Wahyu menika? Nggih, menika ingkang pangandikanipun mangke saged dipun dahar dening sinten kemawon ingkang nampi pangandikanipun satriya utawi brahmana utawi nalindra ingkang nampi Wahyu Setya Wacana menika kala wau Ndara. Duh Kakang Semar. Yen to pancen kaya mengkono aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan.
kanthi ora kasengaja Kakang Semar wis mbangun kasatriyaning Sedewa. Satemah diakoni dening kadang-kadangku ya kuwi Kakang Mas Jodimati, Kakang Mas Arjuna lawan Koko Prabu Darmakusuma. Awe mang teruske le tindak dilakoni kanthi prihatin. Kula kinten boten ajeng keliya dumawahing Wahyu Setyawacana. Mas Tunama Sidam Sekaring Bawana langgeng. Kakang Rada menawi niki mboten pangling menika kadhi sowanipun Sukma Wicara ingkang abiyantara ning ngarsa ulun Kakang. Tumuli katimbalana menapa wigatosipun dene Kresna sowan mongko kanthi badan wadak Kakang Rada lenggah ingkang langkung prayogi. Inggih ngestakaken dawuh. Kresna padha kanthi harja saprapta kita kulup wayah ulun Dwarawati. Tansah pinanganing kawidadane ing sambikala pukulun kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Ya Kresna ulun nampa. Agarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun Tamanana. Kula pun dinggo jimat paripindayana ing kasantosan. Narayana utawa gatine dene jeneng kita sowan ngabyan loro. Pukulun njumbuhaken kan sasmita ingkang sampun kula tampi. Bilih samangke pukulun badhe matedhaken kanugrahan inggih menika Nastan Wahyu Setyawacana. Monggo ngendikanipun para nimpuna tuwin sabdanipun para brahmana bilih Wahyu Setyawacana menika wahyu pujangga. Kanyatan ingkang putra utawi ingkang wayahing Ndrawati menika sampun sinambiran pakaryan minangka dadi pujangganing para Pandhawa. Dinten samangke pukulun menawi wonten sukalilaning penggalih keparenga ingkang wayah nyuwun tumuruning Wahyu Setyawacana menika amomong jagatipun ingkang wayahipun Kresna pukulun miat langening kalanggawan Aglar pandan moncar tinon lir kekonang surem sorotetan padang kasor lan pajaring purnameng gegono ing wanter aturipun Sang Mata Indrawati bila sowan wonten ing kayiwangan nedya nyuwun tumedhaing Wahyu Setyawacana parandening mangke wujuding wahyu ingkang sinengker dening Sang Hyang Pikulun jagat giri pratingkah midhanget aturipun Nata Indrawati ing cipta sanes menika minangka dadi werangkaning wahyu mila siga oncat saking kayiwangan. Kresna kula wonten maring dawuh aja sira ngluputake kelawan panjenengan ulun. Nanging yeti kabeh wis pinantra anut gegolonganing kodrate dewi-dewi. Kepareng maduka paring dawuh mekaten pukulun. Bareng kita matur kelawan kita sowan nyuwun Wahyu Setyawacana. Mbok menawa wahyu wis mireng apa kang dadi atur kita, mila tumuli oncat. Satemene wahyu wis ulun sengker. Madyane ngangganing pukulun Bathara Gurya, ulun pribadi. Nanging samangka teka oncat saka ing kayiwangan. Yen pancen kita kepengin kedunungan wahyu bujungen playuning Wahyu Setyawacana Kresna. Pripun Di? Kakang Rada, kula mboten saged matur menapa-menapa. Jersaya sedaya sampun
pinesti dhateng kodrating Wang Mahanasa. Wah, dalah Kresna sampun ketayalan sowan dhateng Kayiwangan. Ewa dene wayun cacenganipun Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Rada monggo dipun prisani babaring lampan menika Kakang. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton lirkin saking risang mawe gandrung wiradal nganti diubeng-ubeng karo playuning Wahyu Setyawacana. Setemene aku wis krasa nanging ya sing jeneng menungsa mono diwenangake budidaya mbok menawa srana pambujungku marang Wahyu isa kecekel lan isa mapan ngangganing nata Ndarawati dene ora aku wis nglenggono lho. Ora pancen kok Prabu Mandura kok karo Kakang Patih Pragata mongko adat ingkang lupya wis lakon. Koko Prabu Mandura pendak-pendak tindak nganti lawan Patih Pragata mesti ora keri gajah Puspa Denta. Lah kok iki ora nitih apa-apa. Weh lah dalah. Tanggap nata Ndarawati. Nalika semanten pus wininga bilih menika panjalmaning mengsa. Sigra banting sumping wujud nata Ndarawati. Yai Prabu, Yai Prabu. Ripala Dewa Narpati duwe narik swara Kresna kalangkung tresnanira. Ing waladar Kresna. Lah kok sing mapan ana ing kene iki wigati napa? Iki Koko Prabu. Estunipun boten wonten menapa-menapa. Namung upaya dhateng kadang kula pragil. Waladar wis entuk gawe. Inggih derek. Aja kendhat ngene Syadi budidaya. Supaya iso pinanggih lawan kadangku ragil. Koko Prabu kasinggihan. Kresna wonten maring adhawuh. Malah kepasang yukya katuji ngenudipun Kakang ketemu kalawan Syadya ning papadene. Ngerti yo? Lamun pun Kakang dinuta dening Kyai Prabu Duryudana. Syadya wis prisa nalika semana bapa penemban Durna Suwanana negara Ngamarta bakal mboyong marang Syadi nanging cabaring gawe. Tumuli Kyai Prabu Duryudana tusan kalawan pun Kakang supaya mborong kalawan Syadi. Kresna kaya aja selak. Yen kowe wani nduwa keparengipun Kakang apa kira-kira Kresna wis ora ngabekti karo Nata Mandura? Nggih sinuwun. Kula aturi mbangun mitra dhateng parentahipun ingkang kadang werda sinuwun Prabu Baladewa. Mula ayo tak ganti menyang negara Ngastina. Yen nganti aku ora bisa mboyong marang Kyai Prabu Kresna, wah ladalah bakal nampa duka. Ngaten monggo kok Prabu kula dherekaken kose supaya ing rancak lakune aja nganti ana sambi kala apa-apa. Syadi manjing gendhaga wae. Ngaten kok Prabu. Ya, inggih ngestakaken dawuh kok Prabu. Ganjing langit kelap-lapaton lirkin saking risang mawe gandrung
Om pilahking Mastu Nama Sidam Sekaring bawuna langgeng Raden Sediwa ayo kaget ulun ingkang merpeki kelawan jeneng kita sayekti ulun utusaning Sang Hyang Jagat Girinata ingkang anyalira kanugrahan kang aran Wahyu Setya Wacana tanana ingkang pantes minangka dadi swarganing Wahyu Setya Wacana kejaba mung angganing Raden Sediwa mula tata-tata Raden dina samengko sira bakal nampa kanugrahaning Wang Mahanasa ingkang aran Wahyu Setya Wacana satemah samengko nadyan sira minangka dadi ragiling Pandhawa bakal pinercaya dening sagung kadang-kadang kita Pandhawa liyane. Kakang Semar, kula kaya ana swara ingkang tanpa wujud cetha tak wirengake. Ah, nggih niku sing winastan Wahyu Setya Wacana. Wahyu Setya Martana. Wong maratuwaku kowe, Gong. Hah? Maratuwaku kowe. Maratuwamu to? Oh, anake wedok delok mesti mesusu kae. Setya apa? Setya Wacana kok Setya Martana ora. Sembrono. Petruk Iwastu. Ayo Bagong iki apa sing ngomong ora? Aku ngaturake panuwun Kakang, ya mung Kakang ingkang bisa mbangun marang kasatriyanku. Waduh dicocok-cocokke. Dume tulisane mbangun kasatriyan terus Kakang mbangun kasatriyanku. Sah. Sah ya, Kang. Njaluk lakon ora ana lakone kok do dijaluki ya. Marake kene iki bingung lho golek. Iki wis gathuk ya, Truk. Ah wis gathuk. Ayo iki bener kok. Bapak iki apa jenenge iki mbangun kasatriyane Ndara Sediwa. Kanthi srana Ndara Sediwa iki goleke wahyu nyatane ya entuk. Mbangun ki ora perlu fisik. Mbangun ki batin ya kena. Iki mbangun batine Ndara Sediwa. Iya, Petruk nggih. Lho, Kakang Semar. Pripun? Lho, Koko Prabu Ndarawati kok tindak mrene. Gunjang gancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing Koko Prabu kula ngaturaken sembah bekti kula punja ya Sediwa tak tampa pangestunipun Kakang Tampanana kula pun dinggo jimat paribeh Koko Prabu mbujung menapa ora pun Kakang ora ngoyak apa-apa pun Kakang sinampiran pakaryan ngupadi kelawan Siadi tindak ngendi nggih dipun boyong dening Kakang Semar purih ngupaya kanugrahan. Lho. Ngupaya kanugrahan inggih wis entuk gawe sampun ora Bu. Ngendikanipun Kakang Semar namanipun Wahyu Setya Wacana sampun mapan ngangganipun ingkang rayipun Sediwa. Syukur Yayi, syukur pun Kakang melu bungah. Ya mung tak jaluk aja ninggal marang kasatriyan kewajibanmu isih akeh ayo kondur ning Ngamarta. Monggo Koko Prabu kula dherekaken. Pandya Petari ngantos sumengkung nanggen kula ngentosi paduka Pandya Petari kados ngenteni sileming palwa gabus kumambang ing Sila Kresna ning kowe aja kuwatir ana ta coba sawangen gendhoga ning ngarep aku iki kira-kira menemu isine apa kula piyambak mboten mangertos
Kowe lak kandhani ya Durna nggonku wujud nata mandura. Gampang banget gone ngrimo marang Nata Ndarawati. Wekasan Nata Ndarawati tak apusi takon mlebu jroning gendhaga dheweke mapan ning jroning gendhaga iki. Mengkari piye carane mateni apa diobong apa dilarung ning segara? Loh, menapa saestu menika isinipun Nata Ndarawati? Batobat, mula tak bukake tontonan Begawan Durna. Das pundi, Madya Betari, das pundi? Lho. Batobat. Lah kok arti ora digamana jroning gendhaka kok isine mung sumping. Lho. Wonten gendhaka isine namung sempak, sumping. Pendhita ngawur ora. Sumping kaya sempak. Durna ya ora krungu. Isine sumping. Ah, nek ngaten dipun apusi wae. Kaya janjine wis tak ucapake Werkudara pun ngakang budal saka negara Ngamarta ngupaya kalawadi mulanang. Dewa, wonten dawuh Mas. Minggat nanti. Sanes kula ingkang kesah nanging krana dipun aja-ajahi dening Kakang Semar. Dipol. Everyone. Tojak nendi? Golek wahyu. Wahyu apa? Wahyu Setya Wacana. Entuk gawe apa ora? Ora entuk gawe aja bali ning Ngamarta. Mang presani to, piyahipun pikantuk wahyu ali mboten niku ora beda to. Cahyane Ndarasedewa pun benten. Wah, ragil. Wonten dawuh. Syukur nek kowe entuk wahyu. Nyedarine. Inggih. Sampun dipun dukani ya, Mas. Ora. Wah, bagus. Sun junjung derajate karo wong tuwa. Besok meneh nek Werkudara nyuwarani karo kowe aja tok pangan mentah ning hitungan suaraku ki piye tok gelar tok gulung aja dipangan mentah sampe nae dhewe. Nggih. Wis entuk wayu. Sampun. Syukur. Petruk kowe iki ngapa mbaleske? Kene iki rawani bales nek aku sing ora bales ora rampung-rampung. Wah, cah bagus. Kok nganggo sirah tangane loro. Ngandel pisan kowe tangane loro. Baliyo ning kasatriyan. Sing ora trimake karo kahananmu entuk wayu aku sing nandingi. Nggih, ngestaken dawuh, Mas. Werkudara Nata Ndarawati. Kowe golek Kresna arep digawe apa? Kresna bakal dadi pepalangku nggonku gawe wahyu Setya Wacana. Leno mripatmu wahyu Setya Wacana digayu dening Sedewa. Lho, malah Sedewa sing entuk. Yo tak jaluk. Wah, kundur menyang Sukalima. Nata Ndarawati, ora usah ketemu Nata Ndarawati. Ketemu karo Nata Blambangan.
Tobat panjenengan kaya ngendika sak penake dhewe. Ayo bali ra. Bali sesuk bali ayo bali sesuk bali iki. Wis sesuk inggih ngesaken jam. Arsa madang ngejak akad tunggu paneng sapucaking wukir marebak bangsu miret keneng soroting surya mega lan gunung lakon lek kula mbangun kasatriyanipun Ndara Sediwa. Iya Semar. Kok ora kasatriyanmu dhewe. Apa duwe? Ora duwe mbangun ngene wong liya. Iya. Sing wigatipun tekan ngarepe subuh. Iya. Purnaning gati sura sudra jaeng kang rat suwuh brasta teng kaping Dharmastuti rayu sami makarya hayung samya pinanggi Ndara.